Kanjeng Bupati Tedak dumateng Sasono ingkang sampun binasti. Atur palapuran tetungguling senopati. Lapor, Gusojo, Pengampil, Pusoko, Sampun, Samapto, Sawiko, Amboyong, Pusoko, Sakeng, Kito Tengah, Dateng, Kito Wedan. Tindakno. Syogo. Paring kekancingan Sekar Melati Rinoce Soho Sumping Gajah Oli. Pengambil Pusoko, Lumat Tono Mangarso, Tadio, Sigit, Tadio, Adep Mengiwo, Tadio, Udap Sarso, Tanggio! Sigit! Tanggio! Kanjeng Bupati Kasumun paring kekanjingan Sekar Melati Rinoce Soho Sumping Gajah Oling dumateng Pangampil Soho Pambuntar Tri Aji Pusoko. Dumateng Kanjeng Bupati saparipurnanipun paring kekancingan Sekar Melati Rinoce kasuwun kundur dumateng papan ingkang sampun pinasti. Pusaka siyaga kawiyosaken Ki Juru Kunci kairing para pangreksa pusaka miyos angasta pusaka. Pusaka saking Ki Juru Kunci satunggal woko satunggal kacau saken dateng Kanjeng Bupati tumuli
kaparingaken dumateng pangambil pusaka. Pusaka ingkang angka sepindhah tumbak Kyai Tunggul Naga. Kalajengaken pusaka ingkang angka kalih Cinde Puspita. Wondene ingkang pungkasan songsong Kyai Tunggul Wulung. Astungkara pujo pangastawa dumateng ingkang nampi jejibahan sasana sakwetahipun kawula aturaken. Nuwun.
apa tau ya, kecoknya foto loh.